sitaning Cakrawala kumlewang Hyang Sita resmi surut soroting Trenggana kasor sunaring Hyang Rawi swasana gagat enjing samirana wus lumaku sariranto araras Anoman iki lho Paduka sampun priksa kaliyan kula pendhita kuwi mesti awas peningale ngerti sadurunging winarah iya Paduka menika sinten kliyang kabur kangenan kindang kebaraten kandang langit kemul mega ora jogan ora longan ora dongko ora kayangan aku ora duwe panggonan jenengku Resi Dewa Kasimpar Dewa Kasimpar iya kowe mau kendang kapracondang inggih penemban kala wau kula kenging pengabaran aji gelap sayuta inggih mengsah kula kaliyan Begawan Sukma Lampung kok benan sampun priksa pendhita iki kudu awas paningale ngerti sadurunging winarah inggih kasinggihan dawuh Paduka Sang Ayogi dinten menika paripaksa kula pasrah pejah gesang kula ngarsa Paduka Sang Adi Penemban Anoman wonten timbalan iki ngadhawuh ya saiki ngono ya Anoman yen to pancen kowe temen-temen lahir terus sing batin kowe bakal gedhekake dharma ora bakal kesingsa nyawamu lan ora bakal cendak umurmu kowe isih kinasih dening Gusti kang murbeng dumadi wilestarekna inggih penemban badhe kula istakaken aja rumong swasor dupe wujudmu kuwi wanara dupe wujudmu kuwi kethek inggih penemban malah HP ketheke timbang menungsane wong kethek wae iso ngrampungke kewajiban kethek wae bisa dadi dutaneng ratu nanging kala mangsane menungso malah nunjang palang gawe cilakaning sapadha-padha mula kang sok iki Anoman wis aja mbok pikir sing banget-banget dina iki ayo tutno aku jantrek nek perlu tak rampungne lelakon iki kula kemawon peremban kula ora susah kowe sing maju mengko yen ana parigawe sing kira-kira kowe kudu maju kowe maju wae ning manuta perintahku nggih monggo kula dherekaken peremban
Den samya marsuding budi lekotipun waspaosaja dumeh bisa muwus yen tan pantes ugi senadyan mung sakecap yen tan pantes pernah ira wah kakang Jriteng karo kakang Jrabang malah katon renteng-renteng raruntungan pangabekti kula katur Kanjeng Koko Prabu ya Yayi Kaipe banget panen-panen pun kakang ya Janaka pangabekti tak tampa Dara Kresna kakangku apa aja enak-enak kapenak ya Yayi dina iki ana pendhita bakal ngrata jagat tekse ana pendhita kang bakal mbebutek banyu bening malah bakal gawe curnane ya kuwi si Anoman pun Kakang Dwarawati lan Kakang Badranaya Anoman kelawan Kakang Badranaya dina iki wis kendang kapracondang konta kaprapa wajraprok maju saking kutha sang Kurukula yen tanamu tusa sang Sri adalah Atrio bagus sapa kang dadi kekasihmu luwih becik saka ngendi dangkamu sapa percikamu wah dalan rupak lumuk disian putra siswane sang Bekawar Sukma Lawung Prabu Kalandaru sapa kowe pamadyaning Pandhawa kekasihku Raden Janaka wah kowe sing tak goleki kowe ngupaya karo aku arep apa wah wis dadi keparang isang ati penemban dene iki pamongeng Pandhawa kendang kapracondang balasan kethek putih kang aran Anoman iki mung kari nyirnakake para Pandhawa balasan pamong sing sijine Ratu Dwarawati yen pancen sediamu mengko ayo sampurnakno luwih dhisik Janaka maju kokop getihmu ha
mergo tumanjing samudra tulya dreng. Ayo Pandhawa ngebyuka bareng lekaning atiku. Wah, nek buta gemprong-gemprong suaramu. Sapa kowe? Prabu Kalandaru. Putra siswane Begawan Sukma Lawung. Sapa kowe? Werkudara. Kowe tunggale Pandhawa. Obadamu. Pancen kowe sing tak goleki. Manut pangandikane Sang Adi Penemban, kowe wong Sukerta. Manuta. Patimana jroning telakku kene, maju tak jojoh upancanaka suwek cangkemmu yo takon dosa kuwi. Iki nek aku dhewe ora maju, ora bakal entuk gawe iki kena tanggo jalaran. Pandhawa tak rampungane. Mung kari siji rampung Ratu Dwarawati. Yang pendhita gerangan tumak tumuk ngewoi-woi wong arep perang. Sapa kuwi? Nami kula Begawan Dewa Kasimpar. Arep apa kuwi?